Woyo ana sinau Mungkin kowe sing sakjane. Ora ana koso itu padha kosong. Ngakung dhewe. Aku kok dredeg-dregen iki, ora biasane koyo ngene. Eh, kowe krungu ora? Kayak ana bisikan lirih saka pondhol. Apa angin sing liwat-liwat ngitu lho. Kok iso ngono endro. Sawise iku setahun taun. Kowe aku ora yakin. Ora. Ini adalah kesempatan untuk menjaga masyarakat, ini adalah kesempatan Pak Surya sudah mengingatkan no. saya, sekolah ini akan menangkap saya jika saya berusaha Saya ragu, tapi jika saya no, tetap menangkap, saya tetap menangkap Pak Surya mengatakan bahwa saya ingin menjaga masyarakat Ya benar, jika ada orang yang mengingatkan saya, saya pikir terus tapi kok orang-orang ini tidak mengingatkan padahal mereka tidak mengingatkan malah mengingatkan saya Ini adalah tanda, tanda ini adalah merata no.

Nek, hey, kru ana kaya ona suara asu teko lapangan. Aku kru tapi suaranya ra kaya asu. Muncing kucing gede. Ora, aku di kucing. Eh, kue kaya yakin banget. Aku ngerti. Amerga, aku wis tau gonggong suara kui gian. Kue kaya ngerti sekolah ini. Maka kue bakal ngerti. Kue sojo ngulor waktu saiki ayo melepuh bareng. Aku ugol krosong unuh, bro. Aku ra tak ngerti. Aku ra putaya kue. asu ora Sekolah ini luwih jujur nek dibuka pagi bareng. Wah, gaya koyo film horor. Tapi nyatane yo gawane ning kene bener. Bike rumo maneh ana suara bel sekolah. Bel sekolah, petre wis mati wulan taun. Iki wis ora normal blas. Tetep tenang, ayo bareng-bareng mlebu. -bareng nek kabeh bubar kan ora ana sing Yo bareng-bareng kabeh nanging ngilingo sing mlebu durung mesti iso kabeh iso metu. Aja so, ngomong koyo ngono, aku tambah wedi. Wes ayo ndang mlebu kesuwen nek gerbang malah tambah medeni. Iki lapangan kok medeni tenan. Wes santai wae, iki mung kosong sing suwi-suwi anu wis suwi ora taun. Aku krungu koyo enek sing nyanyi lagu dolanan. nyanyi. Aku ora Aku krungu jelas suaranya koyo bocah cilik. kowe mutuskake terus lebu saiki utawa bali. Adewe kudu terusne. Sing medeni ana ing jero iki mau lapangan kosong. Yo wis maju-maju bareng bangunan utama sing medeni ana ing jero. Lorong iki rada jelek banget ora enak. Wes saiki wis ora sedidikir ning ngadepi sak iki bareng. Aku krungu kaya enek banyu netes kon Iki mung salam Aku wis wegah mikir anane lorong iki. Aku rawane, ngaku bih. Yeah. Nih, sayu dihutangi, aku munggah bareng-bareng, lah aku sih dihutangkan bareng-bareng. Kok ketemu diyo? Koyak semua corak, diuleng pake lampu. Nih, sayu dihutangkan bareng-bareng. Diyo.

Sampai buka alamang itu lho, jere, pas tutup suri. Oh, Wah, oh. -um, ini berarti ada yang berani disayi. Iya. Ada yang nyamang, apaan itu yang nyamang lho? Bojang-bojang apa begini aja? Bojang-bojang, waduh mulai. Waduh pas kuat, jere, apaan harusnya. Oh. Lalu, ini berarti yang lanjutnya, sayi ini nggak ada Iya. Nanti awal-awal yang lanjutnya, ya. Lho, ini apaan lho,

Kok dok nek kok tak remindo. Lha yo, poke seng moleh nang kene. Aduh, opo ge? Kok rene kok pometan. Kroso tak panas nang tanganku. Loh, ana opo ge? Iki lawane dhewe ketemu nang ndi? Loh, sakniki mas tembok. Piye iki? Piye le balik? Saiki lawan sing ade dhewe lur kumbal. Iki tetep tembok. Masak ikat, dimet. Amat menggerakkan diri. Masaklah ke kuncinik ini gitu. Yang tenang. Juga berse. Ini bisa jalan-jalan. Jika dapatkan, itu oke. Kau isi atun ini, masih kebenaran. Duh. So, berse dimasak apa diri? Seperti itu, lambat, itu akan sedih.